Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Babu man yastahil. Bab wong sing yastahilu al-khamra, amrih ngalalake khamr, minuman keras. An Abi Amirin aw Abi Malikin Al-Ash'ari annahu setuhune Abu Amir sami amireng ya Abu Amir an Nabi ya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ingkang dawuh ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuhe layakunanna min ummati aqwamun yastahillunal khira wal harira wal khamra wal ma'azib. Ramalane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakti bakal ana temenan. Salah satu bukti Kanjeng Nabi itu nabi. Ramalane terbukti. Yakti bakal ana temenan min ummati saka umat ingsun, uga umat liya-liyane, umat ingsun, wong Islam tegese. Sapa aqwamun pira-pira kaum yastahiluna sing do ngalalno ampre ngalalake artine do melakukannya. Kaya-kaya barang sing halal. Ngalalake al-khira ing kemaluan. Al-khira ay al-farj. Maksudnya perzinaan sudah dianggap biasa. Wal harir lan harir ini sudah banyak ya. Batik-batik sutra, sarong-sarong sutra pirang-pirang. Jelas-jelas pakaiane laki-laki. Wal khumra lan khomer. Wal ma'azifalan ma'azib itu alat-alat lelahan, alat-alat yang membuat orang lupa. Macam-macam pirang-pirang. Ono gitar, ono piyul, ono segala macam. Ini sudah terjadi seperti ramalan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan segala macam dalih ono sing jenenge kawin siri, ono sing anu kawin kontrak segala macam itu pada hakikatnya adalah yastahilunal khira. Akian sutra sekarang sudah biasa wong lanang-lanang ora risi nganggo harir, minuman keras itu kalau itu sudah jadi minuman tradisi budaya diplomat. Kowe wong Islam sih ora wong Islam nek jadi diplomat itu kudu iso ngombe konoan, ngombe champagne. Oh, ngono mergo di kalangan diplomat itu ada istilahnya triparti. Jadi ti itu teh. Tapi yang dihubungno itu gak teh. Itu khamr. Nah, aku tahu diundang nenggone jeh mahasiswa. Diundang nenggone ngono iku acara triparti sing anakno dutaan Thailand dalam rangka hari ulang tahun rajanya Bumibol.
Wong do kaget aku kok, terutama dari kedutaan Indonesia do kaget kok aku kok melok ning kene iku. Gak diplomat ra opo. Soale pada dalam rangka peringatan hari ulang tahun Rojo niku mereka mengadakan juga perlombaan-perlombaan yang diikuti oleh mahasiswa-mahasiswa terutama dari Asia Tenggara. Lah aku iku dilalai jadi juara kabeh. Badminton juara, juara bal-balan. Akhirnya terus ditetapkan sebagai atlet terbaik tahun itu dari Asia Tenggara. Diundang jika akan dikasih anugerah hadiah dari Raja Thailand. Bareng diubengno iku minuman iku. Oh aku takok kancaku sing kok Thailand iku. Oh gak ono Coca-Cola aku. Ngguyu ngakak-ngakak. Tripatu Coca-Cola itu ben. Ya aku gak biasa ngombe ngene kan gak biasa. Ya biasa enggak pacar aku nek tuman. Ning gonku ning kampungku gak ono ngombe-ngombe ngene iki. Aku nek tuman ra repot. Nah terus piye? Ya nek gak ono Coca-Cola aku ora ngombe ae. Ya rada tok ngangelno wong ngono ya ben wong digolekno Coca-Cola nih. Ya diingeti wong akeh ya ben. Ya ono wong kok ngombe Coca-Cola liyane do ngombe sampen. Oh. Lah wong-wong iku gak mabuk ya aku nek gak mabuk nek mabuk piye. Iku wis terbiasa, wis biasa. Kene gune engko sing anakno dutaan Indonesia juga harus menyiapkan itu. Mane kuwi ana kafe-kafe sing kursine dhuwur-dhuwur iku mesti ana konoane iku. Wah ini ndak mabuk kan, ndak mabuk kan. Baru kalau banyak. Ya padha wae. Ini kasih ruhu, kali luhu ya. Mendemi ya tetap mendemi. Ini gue sumpung. Jadi luar biasa. Kanjeng Nabi ngelamar apa sih? Terus di ramalke jauh-jauh hari. Nanti itu khir, khalir, khomer, ma'azib. Ma'azib itu biasa itu wae. Santri di anu mana selawatan yo nganggo ma'azib mama. Oh. Ana sing apa berpendapat ana sing meringankan yo ana ulama iku nek duf. Duf itu minal ma'azib tapi sing apa namanya? Dikecualikan. Tapi malah ono aliran-aliran tarekat mbok muktabarah mbok ora. Niku nek nggone nggone Mesir karo Ramadan utawa Mulud itu hari-hari besar Islam itu ada stand banyak tarekat-tarekat. Mereka mengamalkan cara mereka zikiran dengan modelnya masing-masing. Teko ning gone kene ku yo. Buaris ngono. Dadi nggo gendera dhewe-dhewe tarikah A, nggo gendera iki mlebu ning gone stand-nya sendiri, tarikah B ngono. Ngono iku. Lucu-lucu, ono sing aku piyul. Liyane gleleng-gleleng. Wah, ilah. Anggup yul. Ono sing anggup terbang. Ono sing mursid wedok, mursidah. Wamu ono nggawa gelas dituthuki apa? Dituthuki sendok cilik. Ting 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 ngene kok
iramane zikiran ini dikit nganggu iku. Tahu bareng karo iku. Allah yarham Kiai Wahab. Kiai Wahab ben bareng aku ning Mesir. Ini wis anu calon mursid nalika wis calon mursid Naksabandi. Iki beda aku yang undang dik wong mergo dene pernah ponakan. Iki piye? Bang yo opo iki? Ora mung tabar. Ora mung sing mung tabar iki. Iku anggo ma'azib. Motori kok opo? Wah, iki pirang-pirang. Wong sing ho, sok ngono iku ya. Wong sing nari-nari ya, macam-macam. Bundel babu surbil laban wa bayanu nahrin nil wal furat. Bab ngombe poan. Poan laban iku poan. Wa bayan nahrin nil lan jelasake bengawan nil wal furat lan efrat. Nil itu bengawan sungai besar yang dibanggakan oleh Mesir, bukan terpanjang itu dari melewati Sudan sampai Turut itu muaranya di Mesir, banggaan Mesir. Kalau Efrat itu atau Furat, banggaannya orang Irak. Jadi ada Efrat, Furat, ambean Dajlah. Dajlah itu orang Barat mengatakan Tigris itu dua kali bercabang. Efrat itu ya Efrat mereka mengatakannya. An-Anas ibn Malikin, konon Sungai Nil ini adalah itu yang menjadi tempat suburnya orang Mesir ya di sekitar Nil tok itu. Ya ini kan gurun Sahara. Tapi di sekitar Nil itu pertanian, perikanan, segala macam perkebunan itu di sepanjang Nil itu. Makanya orang mengatakan bahwa Mesir itu income-nya sepertiganya dari Nil. Penghasilannya dari Nil. Sepertiga lagi dari terusan Suez. Dia punya terusan Suez, orang kalau dari barat ke timur ke barat mesti lewat situ. Lewat situ tarik retribusi. Yang sepertiga lagi dari turis. Turis paling banyak di Mesir. Pengen delok Pirngon, pengen delok piramida itu. Anas bin Malik, nang sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Anas bin Malik qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu taala alaihi wa alihi wasallam rufi'tu ila sidrah, aku diangkat diunggahno ila sidrati marang sidratil muntaha. Biasa ngono rejepan mubalik-mubalik ngerti kowe nesine sidratil muntaha mustawa barang naik ke atas. Fa idzan dumata anaku rah arba'atu anharin, papat piro-piro bengawan kali gedhe. Nahrani zahirani, bengawan loro iku zahir karone bersifat lahir. Wa nahroni lan kali loro sungai bengawan loro meneh batinani bersifat batin. Jadi, aku bisa melihat dari sana itu ada dua bengawan besar, yang satu lahiri, yang satu batin. Fa amma dzahirani ana dene bengawan loro sing zahir karone sing lahir karone fannil wal furat, yaiku bengawan
wal furat lan ifrat itu di sebelah selatan Irak, tepatnya di Kufah, ya, Kufah. Wa ammal batinani ana dene sing batin loro ning dunya ana loro sing zahir itu yang kedua batin panahroni fil jannah mongko itu bengawan loro fil jannati ing dalem swarga fauti itu mongko ditekani sapa ingsun diaturi lah bisalah asati akdahin kelawan telu piro-piro wadah apa jenenge cingkir apa gelas tempat minum itu kadah itu kadahun satu wadah fihi kung dalam kadah labanun utai pawan wah kanjeng Nabi disuguhi tiga minuman kaya mubalek zaman saiki. Balik saiki rak wedange rak pirang-pirang ngene ndur podium. Ana lah segar bareng ngono. Fihi labanun, ana sing laban wa qadahun fi asal lan satu wadah lagi fihi kuwi ing dalam qadah asalun utawi madu. Wa qadahun lan satu wadah lagi fihi kuwi ing dalam qadah khamrun. Sajeng apa jenis arak ya khamer ngono lho ana khamer ya sempen itu ada san enggak usah ngombe saiki ning kono ana telu wah putih anu susu madu khamer fakhatu mongko mundhut apa ingsun alladzi fihi laban ingkang fihi dalem ladzi allabanu tailaban aku milih owan susu saya abaikan itu khamer karo madu fasyaribtu mongko ngunjuk sapa ingsun tak unjuk iku sing owan fakila mongko dingendikake limarang ingsun malaikat Gusti Allah pokoknya ana sing ngendikani asabtal fitrah wah we ngenei sira al fitrah ta ing fitrah anta sira wa ummatuka sira anta utai sira wa ummatuka lan umatira pilihannya kan ternyata itu simbolik itu tiga minuman yang disuguhkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengandung simbol sebab ketika Kanjeng Nabi memilih poan memilih susu itu ada yang ndawi wah kamu betul-betul mengenai fitrah itu fitrah dari nanti kamu dan umatmu ini meluk agama yang fitrah. Artinya fitrah itu kalau kita perhatikan agama yang diasto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak ada yang sulit bagi manusia yang normal. Karena fitrahnya itu memang beragama seperti itu. Tidak ada, mau gulai tidak ada. Sing abot itu. Semuanya fitrahnya manusia seperti itu. Ono wong nyembah pangerane, iku wis fitrahe manusia. Sing ora normal iku nek wong nyembah gaweane ndekne. Orang
makhluk yang di bawahnya disembah itu yang enggak normal. Manusia yang normal itu akan menyembah Tuhannya. Beda. Perhatikan itu liane sing rukun, liane sing ibadah mahdoh-mahdoh. Mahdoh sekaruan syahadat itu yang menyaksikan itu asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sholat ya. Kamu sholat itu diberi waktu berapa? MBN Gusti Allah itu diberi waktu 24 jam. Sembayangmu 5 waktu itu ono setengah jam. Kaon. Kaon. Patang menit ngono tapi lagi pira menit. Hah? Papat ping 5 pira? 20. Tanggung dosa bi 20. 20 menit. 20 menit itu gak ono setengah men jam. 24 jam. Tidak ada setengah jam anggo salat. Apa itu? Tidak ada abotnya belas. Terutama wong-wong sing khusuk sembayangi, wah, itu enteng banget. Terus apa nih? Zakat. Zakat itu kowe ora wajib, padahal ya. Belas ora wajib kowe iku. Rasa zakat apa-apa. Ora ndek apa-apa. Sing duwe apa-apa iku wae cuma berapa? Paling 2-2,5%. Sangat-sangat. Ya Allah, kok 2,5%. Maklar sing mok modal abab tok iku minimal 5%. Nawakno sandalmu ning ngene kon kon entuk 5 kene entuk 5% sing tuku ngeki 5%, 10%. Apa nek kaji? Kaji ya kowe gak wajib kaji ning ngene masjid Demak ngono ae. Nek kepengin ya kepengin boleh saja, tapi wajib kowe iku gak wajib. Minimal sekarang ini kamu gak wajib. Wong ngaji ku manis tato. Poso. Poso malah enteng banget, ora usah mamah, ora usah ngliwet, ora usah wis meneng tok turu turu ngono. Mulane wong-wong do, terutama wong wedok iku kan poso iku gak meromanten tok. Senin Kamis mesti poso. Minimal nek recep do poso kabeh. Nututi poso. Bayar utang. Bayar utang. Iku wis recep lho. Wis utang piro penting banget. Lah sing liyane fitrah kabeh, wong apik tangga ya fitrahe manusa, apik dulur ya. Apa jenenge ya fitrahe manusa, apik karo bojo ya, ya pancen fitrahe manusa, dilamar-lamar dhewe sing dilamar ya gelem-gelem dhewe. Kok terus ora gelem ditabuki bareng iku wis ora normal. Ya fitrah. Ya agama kita Islam itu agama fitrah. Nek ngantek ana wong mbok undang kiai cek wali ngandani kowe nek ngamalno amalan iki sampai semene 1000 kowe bakal ae sing kira-kira lumrahe manusa wabot wis jelas karangan. Wis ngono ae ditenani. Kok janji normalmu sel, ora kok normalmu. Nek kowe kaboten wis biasa. Maregen wetenge iku mesti abot kabeh ngono. Cek dienggo standar iku normale manusa, normale manusa. Aku wis bablek kondo. Posone wong Islam itu manusiawi sekali, fitrah sekali.
arep ora mangan sedina, gak oleh mangan sedina iku nek lumrahe manusa diloloni mangane engko nek cedak subuh. Engko nek kowe mangan ya ene. tengah dalu ngono wis lesuneh kowe. Tapi nek kowe cedak subuh awan niku wis isih antep ning kene. Wong koyo sarapan bloko. Iku lumrahe manusa ngono. Lah kowe nek poso kok sahurmu kok mepet subuh, iku untuk bonus ganjarane takhirus sahur. Sedina gak oleh mangan diolehi mangan, nek lumrahe manusa ndang gak mangan. Dur terus mangan. Minimal ngombe lah. Iku untuk bonus ganjarane takjilul futur. Oh. Ora kok malah sing luwih rekoso iku luwih akeh ganjarane gak mesti. Ya, sesuai fitrahe manusa. Sing tuwa nyayangi sing enom. Sing enom ngurmati sing tuwa, iku wis fitrahe manusa. Nek mbok lakoni, mbok niati ngamalno dawuhe Kanjeng Nabi untuk ganjaran ibadah. Golek nafkah. Nafkah ya anak bojo ning pasar, miyang ning ngene segara. Wis lumrah iku fitrahe manusa. Nek mbok niati kowe ning nggone pasar miyang ning segara mbok niati nggo golekno nafkah anak bojo mergo begitulah aturan agama tok ganjaran. Wis ganjaran tok wong Islam iki. Iki dilalae Kanjeng Nabi kok ada tiga minuman kok sing diminum kok sing simbol dari fitrah itu. Mulane wah asab tal fitrah anta wa ummatuk. Bab syurbi kok iman, bab ngombe kok iman haling adat. An Abdul Malik bin Maisarah anin Nazal, kala ngendika sapa Abdul Malik ata Aliun, rawuh sapa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Pasariba mengko ngunjuk sapa Sayyidina Ali kok iman hale ngadeg. Faqala inna nasan mengko ngendika sapa Sayyidina Ali. Inna nasan setune wong-wong iku yakrahu ora seneng ya nas. Ya la inna nasan setune wong-wong iku yakrahu ora seneng sapa akaduhum. Salah siji nas. Ora seneng ayyasraba yen to ngombe ya akaduhum. Wa huwa khalil ta'i ahaduhum iku qa'imun ngadeg. Wa inilan setune ingsun iku ra'aitu ningali dhewe sapa ingsun annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa'ala nindakake ngunjuk jumeneng kamaro aitumuni fa'altu kaya dene ningali sira kabeh ni ingsun fa'altu nindakake sapa ingsun. Kalung kelingan nyuwun pidato ning gone Jakarta. Embek mubalek Jakarta. Bakal pe ameh Banyol yo kanca iku kanca lah. Baraku terus ndikne pidato. Ini kondo karo kiai ini sing kono sing ngundang itu. Ya jangan kaget ini Kiai Mustofa ini kiai tapi seniman. Jadi ya biasa minum dengan berdiri seperti tadi itu. Maka ngombe yang disediani minuman tak ngombe. Jadi ini mana terus aku mau ngadet terus ngombe. Oh.
Wah, wah, bocah wis gak elak kabeh. Wah, bareng mudhe. Wah, sampean aku terus gak iso geneman gitu. Sampean iya aku bar muni ngono kok sampean terus ngadeg ngono. Lah iya kowe iku lagi ngerti sak hadis nae ndak buku pidato. Dalilmu iku balighu anni balo ayah. Iku mana goyah ya balighu anni ora kok mau duwe sak ayat mbok buku pidato ngono. Dalil. Iku an Abdul Malik itu. Kanjeng Nabi kan Sayyidina Ali iku ngunjuk sengaja diduduh-duduhno wong akeh iku. Mergo ana wong sing ngarani ngene iki gak pantes, ngene gak elok, ngene gak seneng ndek. Sayyidina Ali kepaksa ngadeg ngene iki. Ini kaya aku mau tak tirukno. Seperti itu. Kaya orang ku aku tau roh Kanjeng Nabi dhewe ngunjuk jumeneng. Iya tapi sampean kok aja demonstratif ngono. Lho sampean yo ngritik aku demonstratif ngono. Bariku aku di sesepi sakku dikai dhuwit. Ini gue tambah isen mbak piye gak ngerti aku. Kadang-kadang duwe dalil siji ngono wis ngotote ra karuan. Mane kowe sing luas ngajine sing suwe ben nek arep dadi mubalig. Kecuali nek kowe kepengin dadi gawe negeri ngono ora usah. Ndal-ndal akeh-akeh. Moga al-halal bayyinun ngono wis cukup. Babu tanafus fil ina. Iku angger orang nalika iku tak aku dikai duit. Pokoke angger ketemu aku mesti nyalami tempek ngono. Wes mbah piye. Kaya-kaya nebus dosa. Babu tanafus fil ina. Bab tanafus sambekan ing tanafus iku. Maksudnya nyebuli fil ina yang dalam wadah, piring, tembol, apa lah. An Abi Qatadah Ibnil Harits radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Qatadah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza syariba ahadukum fala yatanaffas fil ina. Dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idza syariba ahadukum nalikane ngombe sapa ahadukum salah siji ro kabeh falayatanafas, mongko aja bernapas. Terutama roko cangkem fil ina ing dalem wadah. Ning jerone wadah maksude. Wa idza bala ahadukum nalikane nguyuh sapa ahadukum salah siji ro kabeh falayam sahu zakarahu mongko aja ngusap sapa ahadukum zakarahu ing zakari ahadukum biyamini lawan tangan tengene ahadukum wa idza tamassaha mongko nalikane pepel sapa ahadukum salah siji ro kabeh falayatamassah mongko aja peper sapa ahadukum biyaminihi kelawan tangan tengene ahadukum iki ya etikane iku ya kowe nek ngombe aja mbok sebuli aja mbok ababi aja mbok sebuli aja mbok ababi kok takokno dokter lah sebab apa kok jelasno kowe ya. Itu siapa nah saiki ya, itu semuanya itu kan dari sini mulane kon nganggo masker bareng itu. Iku kowe meh ngombe mbok wabapi mergulono kabeh virus-virus itu. Lagi mbok ombe. Kanjeng Nabi sudah 15 abad yang lalu sudah memberitahu kita soal ini, pala ya tanafas fil ina kal minum. Nek nguyuh
Ora yo kowe aja ceketem aku tangan tengen, biasa mangan terus ngono, tangan kiwa. Peper barang ku yo. Tangan kiwa aja tangan tengen. Peper itu untuk ngilangi najis itu bisa kamu peper baik hadas cilik maupun hadas gede. Peper cukup, sama dengan air cukup. Tapi yang sempurna adalah peper dengan air. Wis yo peper yo air. Tapi peper tok iku cukup. Mulane saiki nenggone hotel-hotel bintang itu sing akeh nganggo peper. Nganggo kertas gulungan itu. Itu kertas peper itu. Kuwi tangan kiwa aja tangan tengen. Peper. Baik peper pipis mau peper eek itu nganggo tangan kiwa. Ya ana sing hotel iku gak ana ping meh cawi gak ana ya semok peper tok iku. Untunge kok ya agama kita itu agama fitrah. Ya nek ana banyu. Nah, orang ana banyu ning ndi-ndi. Tapi peper memberi kemungkinan kamu bisa membersihkan dengan apapun juga, ambek watu iso, pakai segala macam yang bisa menyerap dengan apa jenenge kertas tisu gitu, kertas yang biasa digulung ning gone toilet itu nyerap. Babu aniyatil fiddah, bab perkakas-perkakas perak. An Ummi Salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal alladhi yashrabu fi ina'il fiddati innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. A'udzubillah min dzalik. Diriwayatake saking Ummi Salamah, sapa Ummi Salamah? Ummi Salamah iku zaujin Nabi, garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullah satune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala dawuh ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alladzi yasrabu utawi sing ngombe fi ina'il fiddati ing dalem wadah perak mletene ra karuan ngombe dik kok perak. Innama yujarjiru angin pestine glogok. Iyo ladhi fi batni ing dalem wetenge ladhi naro jahannam ing geni jahannam. Jarjara yujarjiru itu gemuruh. Asal maknane gemuruh. Kayak suarane api itu. Berarti ngelokok ketoknya kayak ngombe biasa, tapi sebetulnya dia itu ngelokok geni jahanam. Karena tidak boleh menggunakan itu melete ketok. Jadi mestialah tidak senang ambean orang yang takabur, tidak senang yang melete. Dan sesuatu yang menunjukkan keangkuhan malahnya dilarang dengan keangkuhan. Kayak nganggu sarong lembreh-lembreh itu sebetulnya ngelembreh ngantek wong dhewe nganggu cingkrang ya. Iku sang iku mergo dekne maca dalil Kanjeng Nabi gak seneng nek kain izar itu sampai di bawah polok, di bawah polok. Padahal intinya itu menunjukkan takabur. Karena itu pakaiannya orang Rom dulu itu. Rom yang jajah Timur Tengah dulu itu sama Parsi yang juga jajah Timur Tengah. Itu pakaiannya sampai nyaponi lemah. Di kan di kene sampai
kuwe nang gunung embreh karo-karo. Wah, iku nek gak ngono gak wibawa. Senat Romawi semua anggotanya nyeret pakaiane, Kak. Kanjeng Nabi itu dawuh supaya berbeda dengan mereka, jangan sombong. Tak boleh di bawah kemiren ini, mata kaki. Ngati-ngati ini, kiai-kiai ini sarungan juga swingkrang, ngisore dengkul sidik ngono. Ya gak pantas lah pokoknya, orang ketok sombong. Ini gue pokoknya tak kandani ngono biar ngerti dunungan ini gue. Ojo angger. Gak oleh ngombe nganggo perak itu malah no ngombe geni. Babu surbatil barokah. Ana sing ngombe dadekno weteng murup, ana sing barokah. An Jabir bin Abdullah, saking Jabir bin Abdullah qala, ngendika sapa Jabir bin Abdullah qala raaituni ma'an nabi, aku ningali awakku dhewe. Artinya saya pada waktu itu melihat di saya ma'an nabi sartane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waqad hadaratil asru, lan yakti teman-teman teko apa al asru asar, pas asar aku. Pas asar balaisa ma'ana, pada waktu itu saya bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balaisa ma'ana ma'un wairu fadlatin, ora ana ma'ana iku satane kita apa ma'un banyu wairu fadlatin sing liyane luwean, sisa-sisa saja. Nek undu salat yo gak cukup, kita itu banyak kok, orang banyak. Fajuila mongko sisa itu tadi didadekno ya fi inain ing dalem wadah satu. Fautia mongko ditegakani sapa diaturi sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu taala alaihi wa alihi wasallam bihi kelawan inak mau. Jadi banyu sithik turan iku mau diaturna nggone Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa'adkhala mongko nglebokake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yadau ing astane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fihi ing dalam inak mau. Wa farraja lan benggangake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asabi'ahu ing driji-drijine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Summa qala, dadi dicelupno terus dipenggangno ngene. Di tempat air yang sedikit tadi. Summa qala mongko keri-keri dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, hayya ala ahli al-wudu. Ayo rene ala. Hayya ala ahli. Ahli wudu rene kan ahli sing arep wudu sapa? Dorene. Al barokatu tai barokah iki minallah. Ora saka aku, minallah saking Gusti Allah taala. Timbali kan sapa sing arep wudu mau sing arep wudu rene. Iki ana berkah kok Gusti Allah. Kanjeng Nabi ora diakoni dhewe kok Gusti Allah. Kanjeng kabeh kok Gusti Allah. Falaqat ra'aitul ma'a, iki dawuh Jabir bin Abdullah yang menyaksikan karena dia bersama Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nalika iku. Falaqat ra'aitu mongko yekti teman-teman ningali sapa ingsun al ma'a ing banyu, tak tingali yatafajjaru ingkang muncrat min baini asabihi saking antarane driji-drijine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Patawaddu'an nas,
mongko do wudu sapa wong-wong wasaribum ora mau wudu to ngombe wasaribum mergo saka astane Kanjeng Nabi wong-wong yo kepengin bil barokah Kanjeng Nabi dadi ora wudu to do ngunjuk kabeh Pajal tu mongko dadi sapa ingsun la alu ora peduli sapa ingsun maing barang jaal tu kang dadi ake sapa ingsun fibatni ing dalem peteng ingsun minhu saking ina Palim tu mergo ngerti sapa ingsun annahu setuhune banyu sing ninggone ina iku mau barokatun barokah Jabir apa Jabir ku rapes dulu ya. Wah, kaya petengku semenep cek ora melembung cek ora pokok gak wedi. Wow, be barokah. Barokah. Wong-wong do ngombe barang wah, apa Jabir melok ora peduli. Kembung piye ora apa-apa, pokoke barokah. Qala Salim bin Abil Jad, iki tabiin. Antrine Jabir. Qala Salim bin Abil Ja'd. Kultu matur sapa ingsun li Jabirin marang Jabir. Kam kuntum? Iku pinten kuntum ana sira kabeh ya umat izin nalika niku. Nalika niku tiang-tiang wonten pinten sing melok wudu kalih ngunjuk sareng-sareng jenengan. Qala jawab sapa Jabir bin Abdullah. Alfan wa arba mi'atin 1400 iku barokahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barokahe Gusti Allah melewati asta-astane Kanjeng Nabi Muhammad banyu ra ono mok karek sisa-sisa Kanjeng Nabi nglebokno astane dipenggang-penggang dimancur gitu. Sing wudu kuwen tenan 1400 ora ngomong 10 wong 20 1400 ya wudu ya ngunjuk ya wudu dahsyatnya kan ya mukjizat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mukjizat cilik-cilikan mukjizat sing gede kan Quran. Bundel babu kafaratil marad bab kafaroe loro tebusane loro Ana Aisyah radhiyallahu anha zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min musibatin tusibul muslima illa kaffarallahu biha an hatta shaukatu syakuha. Saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha ya zaujin nabi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qolat ngendika sapa Sayyidatina Aisyah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma min musibatin ora ana musibah satupun mergo ana mine iki ana pune ma min musibatin ora ana musibah satupun tusibu kang ngeneki ya musibah al muslima ing wong muslim illa kafarallah kejaba nglebur nebusi sapa Allah biha kelawan musibah mau anhu saking muslim hatta saukan sehingga ri itu duri yushakuha sing ngenai dikenai ya muslim ha ing saukah dikenai yushaku dikenai kecoblos ri lah. Wah itu apike Gusti Allah Taala ning gone makhluke sing jenenge manungsa. Wong muslim itu dikasihi karo Gusti Allah Taala fi dunya wal akhirah. Ar-Rahman Ar-Rahim. Saking welase Gusti Allah Taala ning gone kita orang ini
itu tidak ada musibah apapun yang mengenai kita tanpa menjadi kafarohnya kesalahan-kesalahan kita. Jadi nek kowe duwe dosa kok kowe terus lara. Iku alhamdulillah. Mergo laramu iku nebusi dosamu. Kok laramu suwe dosamu akeh sing padha. Mulane alhamdulillah ae kowe nek lara, aja sambat-sambat. Ya Allah Gusti, astagfirullahalazim. Sira kok ngelune ngene lho. Oh, aja sambat-sambat. Alhamdulillah, mergo dengan sakit itu berarti Gusti Allah sedang ngelebur dosamu. Ngono ya. Jumane kok salah ngeluh sira, lara untu, lara weteng lak betul apa jenenge kena virus corona. Kecocok ri ngono ae. Itu sudah. Nebus hatta syauka. Kecocok ri. Oh, iki berarti ana dosaku sing dihapus mek Gusti Allah. Alhamdulillah. Oh, no. Nah, api ane Gusti Allah ya. Ma min musibatin tusibul muslim illa kafarallahu bi'an. Itu saya coba maknani, ini gak tahu lara berarti gak dituso. Iku, iku pemahaman walikmu iku. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ma yusibul muslima min nasabin wala asabin wala hammin wala hazanin wala adhan wala ghammin hatta syaukata yushaquha illa kaffarallahu biha min khotoyahu. Tadi dari Siti Aisyah ini lebih komplit, lebih jelas lagi dari Abi Hurairah. Anin Nabi, juga dari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Kuat sekali hadis ini ya kan. Ada dikuatkan itu hadis Siti Aisyah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mayusibul muslim. Ora ngeneki al muslima ing wong muslim. Min nasabin ing payah. Wala asobin lanora loro. Wala hamin lanora sumpek. Wala hazanin lanora susah. Wala adzan lanora piloro. Piloro ini bisa dari luar, dari orang lain, nek lara sing asop mau sakit yang dari dalam sendiri, watuk, kena apa jenenge, nek penyakit dhewe kok. Nah, itu asop, iku malah ngelu sirae. Wala ghammin lan ora pusing ghammin. Hatta saukan. Sehingga ri yusakuha sing dikenai ri sapa dikenai sapa muslim ha ing sauka illa kafarallah kejaba lebur sapa Allah nebusi sapa Gusti Allah biya kelawan iku mau musibah-musibah mau min khotoyahu saking kesalahan-kesalahane dosa-dosane al muslim ya wong muslim dikasih kita ini penjelasan lebih rinci dari hadis tadi. Jadi orang mau nek ndek mau kan pokoknya musibah gitu. Musibah itu bisa berarti payah. Kowe mbah lha apa awak kok
payah banget dinggo ngadeg angele ra karuan dinggo apa-apa angel payah. Itu kalbu ning gone musibah mong. Mergo nek payah ngono terus ra iso apa-apa. Asap penyakitan, ngeluh sirahmu lara untu sak piturute itu kan juga musibah kan. Hamun, hamun itu sumpek. Malah hazanun, kalau hazan itu kesedihan, bisa dari waktu yang lalu atau yang akan datang kamu susah bisa. Nek hamun ini diuntukkan untuk sesuatu yang di depan. Ngeluh sirah iki aku meh anu kok piye aku iso apa gak iki kok melok anu dian hamun yang akan datang. Hamun iku pokoke sing dadekno petenge ati iki. Sumpah kayak gini peteng hatiku ya Allah. Itu kabeh merupakan musibah sing nek ngenai wong Islam iku ambek Gusti Allah digo nglebur dosane wong Islam itu. Dosa-dosane. Wong kowe duwe dosa sirahmu ngelu, dosamu dikurangi. Kowe dosa awak empayah kabeh. Itu nyetip dosa. Kowe susah banget. Dosamu dilongi. Gusti Allah ngapi ngono mbekan ya. Ngapi ngono mbekan manusa ya. Mergo sing dadekno kowe lara ya Gusti Allah. Ana Gusti Allah. Gusti Allah iku apike ngono kuwi gawe lara tapi kuwi dosamu dilongi. Tapi aja ngarep-ngarep lara kuwi. Kuwi nek ngarep-ngarep lara berarti kuwi dosa makeh. An Ka'ab bin Malik Allahu a'lam bissawab.